Semua orang pasti mengalami, guys. Piye rasanya menjadi seorang pemula yang berkarya di dalam dunia konten kreator. Yus kaya awake dhewe ngene iki. Suhu-suhu dulu pasti yo mengalami nih sing kaya awake dhewe iki, tapi mereka yo orang menyerah, guys. Terus berjuang, terus belajar. Dadi awake dhewe iki sing pemula, sing ora ngerti apa-apa, nul putul ora ngerti dunia perkontenan ki. Ayo terus belajar. Ojo nyerah, apapun itu risikone. Sing penting awake dhewe ki gawe konten ki setiap hari memperbaiki konten. Sing piye carane awake dhewe ki ben gak isin ngomong ning ngarep kamera, ben ojo grogi. Ayo terus belajar karo suhu-suhu edukasi sing membuat kita ki sangat bermanfaat. Justru kita berterima kasih pada suhu-suhu edukasi sing memotivasi kita. Jadi awake dhewe ki pikiran kita terbuka gitu loh. Jadi orang mengawake dhewe ki menyerah begitu saja tanpa kita harus berusaha. Ayo terus ngonten, ayo terus berjuang dan berkarya dalam media sosial. Oke?